goleki ora krasa esuk ati bengi mane manyen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang meja neng depan kancangan tak rinde saka katowan sarwa ngoceh dheweke kalih pecokan Teranggon goleki ora krasa esuk bengi eman yen ngarti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok neng depan jangan tak rinde saka kandowan sarwa goceh dheweke kalih pecokan tak suwun kok aja ngijek pedang kuning agawe pikirku kuning sleret tirang tak sawang tambah manise ibu bukan yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kanthi panggilan sipotan aduduk ati sotama ora gendeng atiku sansaya ndotro tak sakati sondekan ulur pripun Mas Munte? Mas Munte ngalamun Mas kepenaan Oh, kepenaan. kepenaan heeh. Ugi ngaturaken pambagya kalajengan sugeng rawuh Pak Lurah. Pak Lurah. Wah, kipun anu Jek berkahi. ayam aku rasanya ayam ngono lho Mas. Heeh to. Mbok Rasane bilih Pak terus Lurah ayam sama ngono nggih ngersakaken lelagon saestu sumangga saged Biasane sesabetan kula ngersakake. sak kanca. Anamu mbok bilih wonten pangandikan saking Bapak Lurah. Oh, nembang. Oh, Ini biasanya Pak Lurah itu harus wajib nembang, Mas.
Monggo katur kanca-kanca, dadas. Raga lagi. Monggo Pak. Dapun timbah gotong badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Ora patek penting Pengen semangat mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang senajan rodo dijalane keampleng was mas yo pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun rencangi. Ora patek penting